aku ngono. Ibu. Bareng saiki rada 5 tahun tak keplak alah ibu, aku ngono. Bareng 10 tahun kuancal ndase dijel. Semakin meningkat. Semakin meningkat tresno sayang. Semakin meningkat. Sesuk nek pamane kan semakin meningkat to. Arep gantung kok nereng bojo. Bojo dipancal. Bojo kok dipancal ki piye? Kayak kan nenek nyamuk terus ngene ngono lho, gak gitu tanganku. Karo bojo ki semakin tuwa ki semakin sayang. Ora mungkin semakin tuwa golek sing nom gendeng apa. Umur 40 dijelke 2 ya. Ya cocok. Calone ngono ta iki. Ya ora kok. Amin. Tak mek nggonku. Apa? Mening. Apa kuwi? Jare golek sing anyar. Apa enek nggonmu? Enek ya. Wah, kriteriamu pasti itu. Piye? Tipe-tipemu. Piye coba? Gede dhuwur. Gede dhuwur. Aku seneng kuwi. Wah, lemu, resik wi. Kimplah. Dan sikile papat. Dadi kok sikile papat ya, Reng? Nek kuwi weh nokono. Apa? Weh nokono aku duwe aku. Lha ngapa ta? Kuwi sapi to wi. Lho, sikile papat iki maksudnya karo lugu dingklek lho, Mas. Oh, Sikile loro ora dingkleke sikile loro. Oh, ngono. Gelem aku gelem. Heeh. Ya gelem. Tak kira sapi. Kok sik dingklek loro kok piye yo? Tiba kok yo. Oh, yo dingklek sikile papat. Dingklek yo papat. Ora iso kowe ora tau roh dingklek ning Sragen. Kowe piye Wis dingklek? sikile loro, ora tau roh ngeyel. Ayo geblak kok yo. Sikile loro kene nyenengen. Kowe ora roh ta? Umume dingklek iki papat sikile. Dingkleke sapa? Oh, dingklekmu. Dingkleke sapa? Dingklekmu. Dingklekku kene sing duwe dingklek ora Manut- ngeyel. Kono sing ora Manut sing duwe ngeyel. dingklek. Manut sing Dingklek dingklek. geblak rada stres. Iya, rada stres. Ya gong to ngomong. Urung kok yo. Selak kudu aku, Mas. Tekan timo ja. Inu. Urung kok yo kok dijujuk iki lho. Ya. Kembang wae metu. Menyapa, Mas? Golek inggone kuwi lho angel men to. Nek kok ngene tak kira buyuten. Oh gak, kita arabah iki. Tak terawang kok angel men. Malah nek angel yo kok kum kok ning banyu. Lah terus Nek muni plekutuk yo kuwi. malah suwen dadak golek banyu. Kaya tambal ban malah. Ah cedak iki nang nek laler menclok berarti wis kuwi ngono lho. Ora iso. Kene pangmi aroma melati. Oh. Ayo, ayo. Bersihin setiap hari. Kembang wae metu. Ora mumbul iki, Mas. Ora mumbul iso muni geleng sesuk latihan mangkat to iki. Latihan ra mangkat nek rokok mek dhisik. Kowe kurang sepel karo kene kok. Baleni. Oh. Rindah, dah. Lah ngono cocok. Rokokmu apa rokokmu? LA. Yo engko tuku dhewe. Tak kira arep menehi iki. Oh kene diruntuk kok. Arep ngapresiasi opo piye. Masuk. Semangat ya. Oh, cah nom Dik. Pacita. Awas. Aduh. Masuk. Aduh. Semangat toh. Semangat no. Udah nganggo mikul barang. Walah iso njeglok rong pringkil. Alah kuwi apa to kuwi kok iso Kok iso jiglok. jiglok rong pringkil. Kayak ngono sih. Iman. Kowe pangan. Gue iman. Mau pangan siji, dek siji lho. Nah, kaya doyan lho iki. Ayo lanjutke. Panas. Wah, tak ijoli nek panas. Adem. Iya, ya kuwi adem cocok berarti. Cakepane panas. Hah? Panas. Iya. Cakepane panas ora mike panas. Wah, tak kira nek mikir panas tak ijoli sing adem. Lah cakepane kudune piye? Panas. Kok igenti ta kuwi?